L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Surinam. Ona tino report tanggal 6 Januari, Bapak Presiden Sam Toki ngrawi ono komunikasi dins Surinam. Roto-roto kanggone CDS merlu ake sing luwe ape terjama ake pawerto-pawerto supaya masyarakat mengerteni tujuan pemerintah. Para pegawe di alem dening Bapak Presiden anggone podo temen, anggone podo nyambut gawe, nanging ngemut ake anggone nyambut gawe perlu dikeras ake anggone maringi informasi kanggone masyarakat. Wiwit tanggal 1 Maret pemerintah Suriname mutus ake keuntungan sosial bakal diunda ake. Persetujuan iki wis kaputus ono ing parepatan pemerintah ono dino Rebo tanggal 16 Januari. Algemene Ouderdagsvoorsiening AOV bakal diunda ake SRD Sewu temukah SRD Sewu rong atau seket lan wong-wong sing duweni cacat SRD pitung atau seket tumoko SRD sewu pitung atus seket. Kanggo pamuhan-pamuhan ringke, SRD sewu tumoko SRD sewu rong atus seket. Ono dina Rebo tanggal 16 Januari tahun rong ewu rolikur, ono presentasi kanggo regering serat, kanggo pambuko PTW kaya dene pajak konsumen. Pajak tambahan nilai, iku wigati banget kanggo pemerintah, kanggo ngatur finansien pemerintah sing luwe apik, iku anggone pengacara pajak Roy Reicher matur. Ahli pajak iku njelasake pemerintah duweni tantangan gedhe kanggo entuk sumber daya sing cukup kanggo tujuan keuanganan. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.